cair. Madep sini. Iya. Madep sini. Iya. Dapat berapa? 150. Kamu iya. dapat Oke, berapa? men. Sami. Oh, Ini sama. piro? 150. Calone gorene. Oh iso lho. Lho, lah wis sing ngakon runung kaku. Oh iya. Wong saiki apa-apa kudu nganggo dalan. Iya. Nah, kene. Makelare kan kono carane. Nah, jemah-jemah ora ngamal dosa. Iya. Oh, keterangane mengke piye kok Mbah Lurah? Paro ide ngapa mbopek dhewe? Ah ngapusi tekokne rono. Nah, tekokne. Balik rono. Nah, balik rono, ya kowe tok. Nah, wis tekono Mbah niki keterangane pripun? Kosik. Nah, karo joget jambu walas kulite ijo. Sak pira? Jambu walas kulite ijo.